bintang tamune. Ana bintang tamune saiki iki diaturi minggah tratak ngono dicaosi kurmat. Heeh. Monggo kira-kira sampun samekta menapa dereng? Nggih, sampun samekta monggo dicaosi kurmat. Sugeng dalu Mbah Waluya wah jan sak rimbit. Ganti karo bintang tamune bengi iki le maer-maer. Nggih sugeng dalu Mbah Waluya. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, klirinjak kalih ke garwa menika. Nggih, kalih bojo kula. Oh nggih, niku garwane. Wah karang yo pancen iki pasangan sing harmonis kok nggih. Nggih. Kok setengahe ora pati percaya lho ya goyo-goyo. Iki ngerti-ngerti nek aku iki bojoku iki gur sak kecekele. Semono bojo sak cekele. Tegese mbiyen kae saiki iki ora apa-apa. Nek rak bojo ming ana ing tratak to Mbah menika. Nggih Kula mboten. mau bareng monggo kula aturi minggah tratak ngono tak arane tratak ku sing dhuwur kono kae lho Pak. Ya nek pengen munggah kratak ya monggo. Tratak kok kratak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawilujengan kasarasan pengarahayon mugi tansah rementah dumateng sami sedaya menika barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wonten pundi niki Mbak Cange? Wonten Serunggan, Kelurahan Karangtengah, Kabupaten Imo Gintun. Oh nggih. Imo. Ngaten sanes wilayahipun Wonosantun nggih. Kesanes. Kita leres napa mboten Mbah? Nek Wonosari ya Wonosantun, Imogiri nggih Imo Gintun. Nggih leres kanggone wong ra iso sing mboten apa. Nggih, Nggih nek Wonosari Wonosantun nek lemari lemantun sih keri sih kentun niku saged mawon. Nggih. Niku basane dagelan kok nggih. Nggih mboten nggih basa sampean ngoten kok sampean. Nggih. Niki kula niku rak jane ora patek jodoh kali bojo kula niku. Wah, Piye nek sampean ra jodoh karo aku sing arek kok jodoni sapa coba? Engko milih mburi apa milih mburi lho. Ket saka ngomah wis gur sinis kalih bawa padu. Lah gara-gara aku ki tuku wedang kok dicemburoni. oh niku mampir. Mampir tuku wedang lah sentung dodol ki wong saka Jakarta. Nggih. Nah iya nganggo bahasa Indonesia. Beli tehnya, Mbak. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Apa kurang setia? Oh wedang kok yo setia. Ayo tak enggak ngono kok dadi muring-muring yo. Apa aku ki kurang setia? Bojo-bojo kula niku anu gampang sok wingi niku Sampean iki ora gebangeten aku ya ora tau muring-muring kok. esuk-esuk yo ngeplak. Mriki niki nganti potol untuk kula loro. Mergo Merganipun wedangan ning ngarepan to. Nggih. Omah kula rak pinggir dalan. Nggih. Lah ibu-ibu ini udah olahraga do mlaku ngoten, braneng sing lemu mlaku. Aku mbaten aku ngerti ndomplong kae diwadahi ora ya. Yo ono. Kira ngono kowe apa buru bojo? Diwadahi ki apane? Lah wong aku ki ambek dina lari pagi sampeane mlengos wae ora lho. Lah ora kaya ngono kae. napa kiten-kiten nggih beda. Wenten lah niki blas ra. Ora piye. Nggo mlaku ki wis ora Biyen yo ngono kae saiki ki rusake mergo sampean sing rusak. Wah. Lah mergane kejaba niku ya wis sepuh bareng kok nggih Mbak. Lah nggih mula niku mbok Lah yo biyen ya kurangane apa? mula niku mbok yo wong ki apa enenge ngono lho. Lah nggih nek den nom biyen ya ambune iki wangi kae. Saniki rimason. Remasan lenga putih angger tak brekal gegere lorek. Lah aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek musrah. Piye ora arep ngeloni? Wah ya aja ngono kuwi nang Pak Paiman lho, nang Pak Paiman. Lah ngopo jenenge Pak Paiman ngopo? Ya pengendang Pak Paiman iki wah jan Keplakane saka mburi. Wah sampean ki jan titis tenan Titis lho. aku kok. Genah kae keplakane Paiman Sing ngono kendang ta. sapa ngono? Paiman ora percaya ngono.
Tenan, sapa sing kendang Mas Paiman. Oh, betul kan. Soale kula niteni kendane Piye? Mas Ciri Paiman. khas. Nggih, wis tak omongi to, sampean nek ngendar rasa mempeng-mempeng. Terus Ngendangi 3 tahun ora leren iki nganggo sistemku. carane? Lagu apa wae kendangi tak gendung dung dung dung. Tak gendung. Lah apa ya mlaku nek kendangan kok ngono Elah to. kuwi? Yen ning tawangono lintang tak gendung dung dung dung. Tak gendung dung dung dung. Aku ngenteni sliramu tak gendung dung dung. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tak gendung dung dung dung. Lah mbok 4 tahun ku ora leren ku ora kesel wae nganggo saya. Ning yo udan watu terus. Kecetutan waktu. Ya penonton to do mangkel to. Lah iya kok nyetak golek penake dhewe. Nggih matur nuwun sampun ping pinten kula kepenuk. Kepethuk jenengan niku nggih. Nggih kaping pinten nggih kula malah kesupen ya, Mbah. Walah jan. Lah wingi ning dalan ya pinanggih. Oh, wah, Terus nek tenang. kapan kene Wonosari ya ketemu. Kowe ning Wonosari ketemu aku to. Wis pokoke sesuk aja kula selake pokoke aja sarapan soto. Aku ketemu aku ki ning Wonosari. Piye? Nanti dit po anu Pak Duale ya. Ono ya nyoh 500. Wah, kalau aku lho. Sampean ki diparingi Neng Siono ketemu ning pasar sapi ki kok melu gawe randit dipe nyoh 500 sak juta. sak yuta. Neng pelayan ketemu Ketemu jebul. meneh, paringi neh. Ora, diutamu sak juta. Paling ora yo nganaki. Akhirnya ki ngenahi terane mau tangke. Nggih nggih wah. Nggih, Nggih. matur. Menika wonten pamundhut Mbah Waluyo. Napa niku? Ini pamundutan gending, gugur gunung kalian bersih desa. Oh, lah disendikani ngoten niku mawon. Sakniki cobi mbok kula tak nyuwun berkah Mbak Ayu niku. Kula pun tau niki coba to niku. Kula wis tau nyoba gegeden wae. Sing sisa. Tegese gendingipun ngoten Lah lho. mau tak nyobi. Nggih, kula yo ora wani nyoba nek niku kok ya. Gendinge kowe bisa ra gugur gunung. Ayo, Ayo. nanti. Wadah. Lah kepiye? Ayo. Cocok nokono ke tanggonamu Oh ki. ya gudras-gudras kok. Ayo. Pinten Pak Prapto? Kok sampean ki Kok lucu. Pak Prapto. Pak Prapto sapa? Lah tekan kene iki rak mergo Prapto, nek ora Prapto ora tekan kene Prapto ki teko. Oh. Menika bersih desa Rumien. Oh, Dadi nggih. pun bawani pocong Rumien, Mbak. Oh nggih nggih. Nggih sak swara-swara kula nggih Mbak Cangik. Ah, swara niku kula percaya panjenengan wis kondang swarane kaya swara Niki emas. ambet dina kula nyuarani bojo kula dadi malah ke akhire fales. Diomongi mang percaya kali bojo kula wingi taun 2023 iku juara 1 sinden sak Gunung Kidul. Ah kene rak wis dek 2 tahun kepungkur. Nggih, pesertane 10 ning sing 9 bisu dadi niku Wah, nggih menangan dhewe nek ngoten. kancane dur au ngono. Ndekno nyinden kleru kok nomor 1. Lah sampean lho gurune iki. Wong kon muni gones ya gondres. Apa iku Nah wingi Ya, kae tenan ki biyen janten kelingan zaman aku akhir bendina sowaning pelayan dadak keiket. Wah, nggih to. Wah, menawi ngaten iki pun agem menika damelan kula. lah nggih mesti. Alah rak ya jebles to. lah iya Nggih, kanca-kanca do kon dandake nggon aku Pak aku wis tau dandake nggone suhin ki ora diukur. Lho sing diukur beda. Dadi gegeden. Aku ninguk ngalor ngono ki tetep mite marep ngetan. Ah sampean ki larek kae sing siji kae iki kesesakan. Lah wis tak elekke to nek kesesakan kuwi sirahe ngotono aku. Ya apa tukang ngurus nek kok ngono ki rak ya. Dandake mit kok 3 yuta coba bayang. Elah, ketoke sing tuku ki sugih dhuwit ya. Ngukur ki Le ngapusi kok. Cipan baku ayo Pak Ne Neng ndi? nyuwara Aku ki nek bawa serake kowe wae. ayo parase
jan gaya cengkoke kelingan swargi Mbak Ayuku kelampok bingek. Sing dieling. Wiyagane jiro 4 sindene jiro 4 5 6 dadi nek iki cetha gedhe. Apane? TKT. Nggawa sinden semene, nggawa wiyaga semene ya sukses. Ora ketang sesuk stres. Ayo dalang ki nek dalang Purbawisesa nggih ngoten iki. Nggih, pancen leres nggih. Segar sakit. Ya suker sakit, Mbah. Nek suker sakit ki aja klithah-klithih. Maksudnya pripun? Lek iki wis diomongi suker karo sakit ki juk klithah-klithih wae. Nek syukur wis dikumbah sakite ku sing ngerkoso. Klia klia anggia tuh mantannya. Baris, kontol baris.
Olopis untul baris. Untul baris. Ya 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 ya. Wah, pun larak menika bersih desa kalian gugur gunung. Niki wau nggih enten pamundutan. Nggih, menapa, Mbak? Aja aso Komeng niku pripun ta? Pripun? Anten pamundutan menapa? Enten pamundutan ning mangke disendikane mawon nek saged kula kalih bojo kula nek mboten saged nggih nyuwun ngapunten. Wonten saping gunung. Terus wonten apa jenenge Roro Jonggrang. Terus Nggih. wonten RDN KPLNG. Apa kuwi? Rondo Kempling. Nggih. Oke, komplit pamundutan po mangke pun sendikane. Namung anu mbok sing anu mbok jange. Kunjungan iki nek ngendikon iki lho mbok ya sing apik Lah ya. lho. Sekarang yo sajake bar dioli. Lah nggih, Lunyu. bar ngombe oli turane jenengan. Ngene. Nggih menika wonten pamundutan sampai gunung. Nggih. Terus Rodo Kempling. Ning ngeten lho niki. Nggih. Niki mboten kenyono mboten ngira niki kerawan kalih Role Ketoprak Mataram. Sinten? Wih, bagus Anggir Sukesno. Ora apa to menika? Pun ket wau malah nemoni kula. Wah, tenan sakniki yayine nggih teng wingking niku mangke pun daulat nggih mbok jange nggih. Oh, lah mbok diaturi minggah panggung. Napa sakniki napa? Wah, sak menika. Nggih, nyuwun pamunten wonten. Monggo, Cot dikurmati Dipun Pak hormati. Anggir Sukesno. Sing saya karo sing rukun lara ngikut kasene akal-akal. Oh ya. Tas kulien sik engko Dek. Ampun. Niki isine dongkrak. Tasib Yai Putri kok isine dongklak pripun? Nyambi bengkel. Lah mboten kenyana-nyana sugeng dalu kira kok. Sugeng dalu Yai, kula wau rak wis matur tuwah nek panjenengan metro utawa nglimbuk wonten rika kula sowan. Niki Wajan idola estu rawuh estu Langgo ngatur ndak darani ora sebanur. perwira nek ora. Maju mawon. Maju gek kula sing bek. Monggo riku. Aturi kasugengan rawuhipun Dimas. Inggih, Mbak Yu. Kados pundi kabaripun? Ah. Wah, jan aku bareng nyawang sing mburi kate adoh banget. Sampean mesti geten ngunggahke kula sampean. Ora. Tenane. Pas aku masuk kamu make tok mencorong dhewe bareng. Malah nang jalarane lengku megat. Lah ya jarus malah Megat aku. Lah nek Nek nganti sampean megat dhewe napa sampean iku iso urip? lho, aku megat dhek ora entuk sing luwih ayu. Tak baleni kok. Lek kan jar arep megat sampean wong uripe wis nunut kono kok jar arep megat ki njok piye? Ya aku ki ngrumangsani, nek aku ki urip numpang. Nah. Ya. Adus ya meng numpang. Adus kok numpang ki lha apa resik? Adus nggone dhek terus turu ya Adus kok numpang ki lha apa? Turu kepiye? meng dadi sak omah ngoten niku. Wah, saiki nganggo jam barang ya wah. Lah kok Jamu mati? ndi jamu ndi jamu tak tukokke ndi? Aku ki ngestokke dawuh Pak Guru lho. Lah piye? Anak-anak sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Kalau gigi di antara jam 3 dan jam 10. Makanya aku nganggo jam, nyamuknya main bingung. Pak Dune. Nek ya ora apa-apa wong jame sampean ke ajeg jam 10 terus ya, Pak. Wela jam tentrem, kancane mubat mabit meneng wae ngono aku kuwi. Ah niku jenenge jam mati kok donekke Ora, jam Nek. tentrem. nggih wah jar iki kira kok Anggir Sukesno rawuh pokoke kula nyuwun gungan menika kira pantes weh jan kenugrahan lho. Sak gaduk kula Yayi soalnya wau niku lungguh ten rika terus mburi disuguh lho. Mbak, kula niku dudu tamu kula nung penontone Pak Dalang.
kula mboten melu urunan, mboten napa-napa tetep disuguh. Lah ya sing disuguh ki sing ora melu urunan kuwi. Lah nek Kula nderek bingah warga Selunggan sak kiwa tengenipun kula disuguh dikaraoke dengan sebaik-baiknya. nggih, matur nuwun ndongake pokoke warga Selunggan tansah pinaringan kalih sing sampe kala sepiru beda jumbo ingkang ginayu sembodo ingkang dening rayu kang kestu basuki. Amin. Amin. Iki pokoke kula bali kula nyuwun gunganipun. Suaramu tek yo. Kata-katane iki sik dawane nganging kukin tek dadi. Monggo Mas. Saiki ngene reneng wong telu ki wis ngadeg nang kene mbok ayo totoke ketoprakan. Lah prakwen ketoprak. Waduh. Lah ngopo kok badoy? Kae dadi angkat buta gak aku dadi kamandaka. Ora sambung. Ora sambung. Wong angkat buta karo Kamandaka. Oh, nek anu Kamandaka ki ya karo Lutung kesarung. heeh, karo lutunge. Cari dapokanipun. aku lutung mesti. Heeh. Cocok gawane Pak. Ora sida lakon kuwi. Lah apa? Apa Sutresno Waryanti njur kono dadi apa ya? Tosidono mesti Apa aku. sih kono? Ora, lakon sing bagus kabeh ki apa jenenge? Ya ora ono. Lah ya mawas udo wedanane sampe nek bagus Weh. iki kan le make upan lho. Ngomong apa ke mau udo wedanan. Wujute lho. Nah. Ora sanggup udo. Ketoprak kok bagus kabeh niku njuk pripun? Ya wis, Kudune lakone. ana sing Elek. antagonis, ana sing protagonis kok njur digawe apik nyet ora ana konflik. Saiki gandeng sampean ki ya sutradara, ya MC, ya ketoprak, ya pranata cara. Ning iki wis tau nglarani atiku. Lah ngopo? Mbok ora gawe-gawe kapan? Iki MC. Aku dadi tukang masrahke manten. Heeh. Piye? Wonten ngarsanipun Bapak Ibu titiwansinipun sak menika srah tinampi manten kakung dalasan putri ing badhe pun sirani pinaipun Bapak Waluyo Iya. kanthi menika sasana pandaya katur su monggo. Carane su karo monggo ki adoh to. Lah kudune kan ya su monggo ngono ta. Teno keceguan pas nggon muni su. Kon su kok lete sekilo agi monggo. Kuwi jenenge ya kurang ajar. Ya nggih Piye lakone napa? Apa lakone apa wis aku manut. Apa ya? Nah, nek sing pas karo dapune jenengan, ki yuyu rumpung. Lah Nek yuyu rumpung ki rak ngomonge wae ra cetha to. Nek bintang, emane bintang aku ngene iki. Ngene iki. Dadi mlakune kudu elek. Ketoke cocok sampean. Ning binden. Ya bindeng. Nek ya tetep ndek bojo. Yuyu rumpung kuwi mergo demang sugih arepa. Arep Dengklang. Kondisine wong iki ora apik tetep duwe bojo ya nyai yuyu rumpung kuwi. Dek bojoku Eh? iki. Gek sampean dadi apa? Lah apa witekno kon aku bojone nek ora iki. Sampean dadi apa? Arep dadi buron laron pun Aku apa? dadi pembantune, ra apa-apa Oh, wis iya, kali ini genten ning nggon ketoprak kono sok dadi rewange, saiki aku dadi rewange sampean. Aku binden. bindeng. Ning wong binden ki malah pinter. Kok pinter piye? Lih, saiki sebutno buah-buahan sing arepe hurufe N 3. Ngarep dhewe nangka. Siji, Nanas. loro, Nanas. blendus, ra iso to. Ning nek wong bindeng iso. Ah, coba nangka. Nah, Naknas, Nanas. nokmak. Tomat kok no. Wong bindeng ki ra iso muni tomat, isane nokmak lho, ngajal. Nek bindeng watone aja siji, tembang sing kok sirik. Apa kuwi? Semut ireng. Amune semut ireng. Aku ya ora. Lah piye? Ya semut ireng. Ya, Aku le metungko. yang engko ngenteni nek wis ngonangi bojomu arep cinta karo pembantune kuwi. Alah DMN to ki wong loro ki engko. DMN ki apa? Demenan. Ora. Oh iya, sakarep. Kok saiki ceritane piye aku dadi nyai Ya, kok- yuyu rumpung. Aku karo kowe mangkel to. Kayak dadi perang. Anu perang. Perang, perang ngono lho. Jenenge Jenengku sampean sapa? Kuda sewengi. Buddha sewengi. Kuda sewengi. Nganggo K to. Lah iya kuda sewengi. Lah krungumu apa? Aku rumuk. Krunguku. Jenengan mirange apa? Kamandaka. Ayo keprai. Ayo to. Turuk. Nun sewu nyi demang.
Nyidemang nimbali kula wonten menapa? Ketingalipun kok wigatos sanget. Iki ngene ana perlu sing bakal tak aturke karo kowe. Inggih. Ini lungguh kene dhisik. Nggih. Ora usah lungguh. Oh iya. Kula menika rak kejot raos sing manah. Dene kok dumadakan nyidemang nimbali kula. Tak kandhani ya kuda. Kok kuda? Ya aja mung dicangking kok tak kandhani ya kuda. Kuda sewengi. Lah katimbang kedawan. Iki ngene ya udah sewengi. Nah. Ya tur. Wah, kuda kok. Ya wis Kuda. timbang kedawan wis kuda ora apa-apa, Ayo. sewengi ora apa-apa. Dawa cendak jenenge padha wae. Alu wong cendak nek dawa ndak kelingguhan. Iki ngene ya sewengi aku ameh cerita karo kowe. Aku kira wis suwi banget dadi bojone Yuyu Rumpung to. Nggih. Mongko wis lakune dhewe, Nggih. omongane bindeng. Nggih. Kepiye-kepiye aku rak jane sarwa-sarwi kagok to. Lajeng Nek pengine ngono ya arep tak ijolke. lah nganti kaya bangsane satu kewan arep dijolke niku garwa lho, garwa niku Ya, Nek. sigaraning jiwa. Heeh, jane ngono ya ning aku ki dipek bojoe mergo ya aku mung kepilut bandane. Oh. Ning rak pepancasaning kodrat niku wonten niku. Wong sugih niku iso ngrabeni sinten mawon wong sugih kok. Lah iya. Eleoke wong sugih. Heeh, ning nek nggon katresnan ki tetep aku ki ora iso tresno. Menawi panjenengan boten tresna dhateng demange Yuyu Rumpung lajeng priya ingkang panjenengan antepi sinten? Jane ora adoh saka cedhakku kene. Sapa? Apa Paiman? Ora. Oh, coba Paiman ki wis gonta-ganti ya kan. Ayo. Tur meneh aku mau tindak dikeplak kuwi lho. Saiki ngene, umpama lho kuwi nek umpama ki rak kena bali. Nggih. Umpama seliramu wae kepiye? Kula niku tratapan wong kula niku urung tau sambung cah wadon kok njur. Terane. Mbok Ora ya- percaya. Delok tanganmu. Lho wis beda. Bedane pripun titikane menapa? Nek Piyayi Kakung urung tau ndemok wanodya, iki mesti ra ngene iki. Nggih. Lha iki sono kapale. Lakon aku ya pirang-pirang. Tur nek diambu kok ya gerih. Kepiye umpama lho kuwi? Ning sauger iki demang boten preso. Saiki wis are. Cepet cari. Ya niki tak unjuki CTM. Lintang rino wus tumumpang arti Kuwi tegese apa? lawa kalong luru pandelian. Umpama bojoku ngono kuwi suarane no tenan amben dina wis tak gemateni. Pangwetan sumila jene Kuwi tenan apa piye? menika gegambaran wanci enjang nalika anteping tresna kula dhateng panjenengan. Paksi sami manguwa sawung kluruk kilir gumanti. Sampean kok sajake gumen suwe ra ngendangi jambe buyung saiki kok tembange beda. Suaramu kuwi lho, Di. Wah, jan tetep nyangati ki anyep ngono lho. Kaya asung sasmita wanci gagat esok. Esuk ki esuk ngono wae kena kok le nganti mantep. Yang condro tunggang hancala gunung-gunung sumila ing mega putih
Banjur kepiye? Gumanti sang yang arko ajene wong urung arep nibawa kesusu ditibake tak ewer-ewer. Jane wis suwe anggonku mikir marang sliramu lho. Tenan opo? Ning saben-saben ki rumpung ki mesti ya sok ngono kae lho. Lilanono aku kondo lair keprentuleng ati kula kepengin nglairaken isen-isening manah kula. Saksampunipun kula mulat panjenengan jebul wong ayu ku ya mung nyidemang yuyu rumpung. Wah tenane. Liyane ora ana wong Ah ayu. soalnya nang ngene iki liyane aku ya ora ono ayo. Monggo pun sambet. Gelang alit mungkin driji mengko dhisik coba tak tilikane aja-aja Ki Yuyu rumpung minjem awake dhewe. Nggih mboten. Oh ngorok. Lah kok le ngorok kok kaya kenal pot. Kadang ngono. Ya ora apa-apa kan kok ngarep idun. Dadi sajake busine rada mbrebet. Monggo pun lajengaken. Manasulis yanira sinengkah pas pokang Ora apa-apa sak pola-polae pengendange karang nek lagi kelegan ki yang ngono kuwi. nakal ning legundi tak semprit.
Nyi Demang, Kepiye? sauger Ki Demang yuyu rumpung boten priksa. Kula sagah panjenengan dawuh menapa kemawon. Iya. Engko nek eneng dukane Yuyu rumpung, aku sing bakal. Awakipun piyambak tiyang kalih Dodo. ingkang dodo perkawis menika. Boten panjenengan iki ngendika apa? Terangane wong loro do teng glanuk ya. Inggih, nyun pangapunten mila sampun dados kersanipun Nyi Demang kok menika. Pripun? Jembeng nih. Pripun? Kowe kurang ajar. Kok adoh men kurang ajar kok Nun sewu Ki Demang. Kula wonten papan menika dapur dipun timbali dening Keng Garwa. Nggih. Panjenengan menika ngendika menapa? Mbok sing cetha swara sampean kaya wong arep sekarat ngono to, Pak? Pripun kados pundi? Wong wedok menceng alismu. Lah nek boten menceng ya rayu kok ya. Kula menika mangertos panjenengan menika Demang. Kula Nyai Demang. Nek punten dalem sewu kula kadung terus Nggih, panjenengan juragan kula. Nggih. Nggih. Lah mergo panjenengan juragan kula, Ndara Putri ya juragan kula justru menika kula gelem. nyuwun pangapunten. Pun Ki Demang nun sewu. Wis rasah dibindeng-bindengke. Perkara niki rening kula nipun kadung tumindak kalian Keng Garwa. Pun sampeyan nek mboten trima ajeng napa? Wong ngono to. Anggih to. Iki bojoku ngerti. Tak ilengi bindengku. Iki ana paribasan sedumuk. Bathuk ora. Anu apa? Sedumuk bathuk senyari. Sedumuk bathuk rasa dibindengke. Ndur, sedumuk mau. Yo. Sedumuk bathuk senyari bumi. Heeh. Tak rewangi pecahing waja, wutahing sambel goreng. Kok pecahing jojo. Walah eman-eman. Lah wajan dinggo nyambel anu dinggo jangan kok. Nyen ngapunten. Apa? Apa jenengan nggih wani kali niku? Aku. Nggih. Nggih, nek sampean ajemani dateng kula. Ngomong mikir-mikir aku. Paneni. Apa mau namung nggih nom kula. Ngene. Nek sampean pancen nglenggono, niki merasa tersiksa dadi garwa panjenengan. Njur kula niku ngladeni dateng garwa panjenengan. Pun sakniki nek kula dianggep luput, kula ajeng mang nampake kula nderek sing baku wayangan terus ki. Ngono. Oke. Nek ngono ngene, Guys. Nganti Guys. Ngene. Kowe aja dipindho-pindho tumindak kaya ngono kuwi. Lah kan Kowe ya ngono ya. Terus pundi? Kowe dadi wong wedok kudune setya bekti karo wong lanang nek kok tumindakmu kaya ngono. Aku ki bojomu arep kaya ngopo sing ngragati aku ki kowe wis ngerti. Sampe dino tak tukoki apa-apa ki kowe omah ya aku. Omah. Enten obat panu mboten? Enten obat panu mboten? Boyok pegel temblak akeh ngetok kopok iki bareng ngadeg perpet konang-konangan wis tak kentek demok ki nyiti balake bathuk perawat kemrot. Obat mencret. Raga kudu diragati sebab sing diragoi saben dina nek ora diragati iso dadi ragangan. Malah kaya bakul obat. Iki ceritane Nggih, pokoke niki mung cerita lho mboten Niki kasus mung nyata cerita lho niki. para pamirsa katuran mitati ndi sing apik iso diagem dene sing ora apik ora usah ditindakke. Katur para warga ing Serunggan riki nderek bingah mugi-mugi lumantar bersih
Tisa menika mahanani murah sandang kulawan buga uripe ayem tentrem padha tresna tintresnanan rukun nggone kekulawarga. Amin. Ngaten Mas Dalang. Oh, je. Ngaten Mas Dalang. Nggih, Iki matur aku fotonen Sri. sembah. Fotonen Sri aku karo Dalang iki. Foto gue sak lembak. Nggih, matur nuwun ngapunten Bapak Ibu nek sawetawis selingan kemawon. Mas Anggen terima kasih matur nuwun. Nggih. Pokoke kloso teles sing kuasa sing males. Nggih, Amin. matur nuwun. Terus niki mau tasih boten. Wonten pamundutan menapa mau capek gunung? Nggih. Slentru to. Nderekaken kira matur sembah nuwun. Sampun kondur rumiyin lho. Ampun, Ampun mangke kondur. ora boleh keban. Lho kula ora penak lho, kula mungkin nek pun kula bar bayaran mungkin. Bayar apa Wong kita? wong wis ditampa Dek. Ning Wonosari ki wis dilunasi kok. Sampeyan gur P apa? PH. PHP aku. Nggih, monggo. Saben wengi. Apa Yesus saben wengi? Ya ora mesti, Pak. Nonton situasi. Sengleng Mas Pae. Ya gene kompak-kompak. Tenan karang ya pinter-pinter amdina latihan kok. Ora tekne kuwi. Lah ngopo? Nek ditangkap nek ora ya ora. Yen memajang amung karo janur kuning. Kembang apa? Sapitan. Pacitan. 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 Sarawi. Iya, iya. Ayo, ngon panas. Aku ora jenak nek nggon panas. Bawane iki lho. Panas. Udan. Ayo, ayo, Ayo gotong rayang aja kesok. Aja mepet-mepet. apa nasutan, Udan panas. hale-hale. Capeng gunung. Lah iki sing diarep-arep niki mesti. Melayu-melayu mergo nguber walang, melumpat betrek kecemplung jugangan. Aku tayu bola bali ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Di bojoku kon golek utangan. Lu wong golek utangan dipercaya iki ampuh timbane ora dipercaya. Ngono kuwi lak mengku ya nane. Ora tekek lorek. Nun sewu Pak Ni namung parian mawon ning nek tekok lerek wis hafal. Wis tekek lorek. Nyindir bojoku. Yo kok aku lho. Niki nun sewu Pak, niki ming buka wadine bojo kula mboten napa-napa niki arep mlidi ngenten niki tatone tekek niki medun.
Nek anggar seminggu ratus ini tatone marep munggah. Ora tato iso kuwi. Lah tatoe kok ora betahan aku ya. Ayo Nek sekolahan nganti jam 1 warga sekronggan sugih rezeki sronggan. ya. Sugeng dalu perumahan merasa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Nek saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana menungsa sing padha nekat. Lah apa bener nek donya arep tamat kono geger kono banjir kok gedene ra bakal. Mula kanca ibu bapak yudha tobat ngeling ana sesuk ning ana akhirat. Ana akhirat ora disuguh kowe donat. Wong sing ana kono mung gembele malaikat. Mula eleng marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan. Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin mung sampiran. Dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya paribasan mampir. Sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir. Wong mengkono ora ana tempate parkir. Nuwun sewu bapak sing agem kopyang lenggah jumeneng tak sawang katon gagah. Basane sopan santun tur ya ramah tamah tak dongake rezeki lancar koko barok. Wonten rawuhipun bapak lurah lengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah. Contone desa kene dadine gemari paling abot sing dadi Pak RT kudu iso nentremke lingkungane. Kudu sregep ora pegah nyambut gawe mongko RT rong karuan pira bayaran. Saya abot sing dadi lak Pak Dukung pancen nek esuk Pak Dukung ora gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene nggone wonge ning jam 5 sore Pak Dukung mumet le golek buta. Kae ibu ngagem jilbab putih kae busana muslim perlambang suci. Nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam. Dasar ayu ditambah beriman mongko sopan santun dulur meski basane yo mapan iso bedakno endi sing halal endi sing haram. Ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kono rumangsa heran nek nonton bocah wadon nggonku do nganggo pakaian rupane ayu putih radieman ngalor ngidul mulon ngetan rupa ayu go pameran. Orang larang wong wedok sing do aksi tulung dulur kabeh ayo sing do ngati-ati. Kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon padha pamer bodi. Nek bojoku angel tak kandhani Tekan aku lho. nyandang nganggo karepe kaya bocah saiki. Ya men. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi.
tahu nganggo celana pendek persis kintel ditaleni, Bang. Iya nyandang. Apa ya lumrah nek ngunake bojo kaya ngono ku andene kok kon setia. Niku mau ngaten Mbah Waluyo niku sing Pak Lurah niku mau lho, kula rada kesengsem. Oh iya. Nek Pak Lurah niku artine Pak Lurah napa to? Lurah iki nek kene iki wong makmur. Dadi ya ora piye-piye lurah Nek iki nggone pancen sampean? telu sing diarah. Oh. Tegese damai masyarakat, guyub rukun masyarakate, maju desane lan cepet programe Oke, kanggo nek lurah masyarakat. mriki, nek lurahne sampean Nek iki ngono aku artine apa? lurah wong Artine beda to. ngono aku lurah ki meh ngelu nang sirah. Lah kok ngeluh nek sirah pripun to? Lah kepiye nek sedina wong ewu ki 15. Terus Dipunjung nganggo dus, mongko sak dus ki 100, paras karo tengah juta sedina anggemu. ning sampean ki aja tiru-tiru ngono kuwi ya. Mosok wingi akeh wong ewuh kok njut nggon mobil kebak punjungane karepmu piye? Nah aku nek dipunjung ora tak diponjok ora tak pangan kok tak gowo. Ke jagong ki tak balekke gak aku jagong 30 sapa sing akon munjung aku ya ngono. Balekke. Aku wingi jagong kowe Lah iya jagong wong loro kok ngisi-ngisi ning apa tau kok. Kudune rek ya tekoke terus nyemplungke nang nggon kotak. Lah kok pas mangan kok jenengan terus buka amplop ki kepiye? Delok. Iki urung kok cemplungke to. ndelok lawuhe to. Delok awe piye? Aku kok nyepake 100, eketan loro. Ning gandeng ning prasmanan lawuhe ming ndrok. Karo nu tak longi kok ming ndrok kok 50 wae. Aku Saru. Niate saka ngomong arep 100. 100 ning gandeng lawuhe ra memper yo gek 50 wae. Aku yo ngono. Lah no 100 kok Lah ning aku kok kan ndrok. sampean lho wingi ki le anu wong Lah loro lho. ya 50 ki wong loro ora apa-apa. Lah aku ki nyumbang jagung iki saiki yo umum nek adoh yo 15, nek cedhak yo 10. Wong ngono yo. Nggih to, Mbok Cepatnya. Nggih nggih. Cobi-cobi niku mau jenengan baleni. Abot meneng ngono sing dadi Pak Lurah. Nggih. Leng ngarahke rakyat mesti luruskan terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemaripan. Nek Pak Dukuh Wis lho mau. Lah ya nek ra urung cetha. urung cetha wis Nek kudu Dukuh. nganggo gamelan. Abot meneh sing dadi Pak Dukuh. Pancene esuk ra kangelan gawe lawuh. Wong wis ditonjok kono kene nggone 2000. Ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet golek butuh lagu jagong. Lah ya nek dukuh Nek mriki kene mboten. ora nek kono aku. Apa Pak RT niku mau? Lah yo Enek RT iki pira to bayarane? RT ini ampun diundang Pak RT sakniki. Lah piye? Kepala daerah tingkat 7. Lah kok dhuwur men? Gubernur tingkat 1, Heeh. Bupati tingkat 2. Ya. Terus Penewu tingkat Tingkat 3. 3. Terus Lurah Lurah tingkat 4. RW tingkat Dukuh. Dukuh tingkat 5. RW tingkat 6. RT itu tingkat 7. Jadi sambutan dari kepala daerah tingkat 7 sing maju Pak RT ngono kok. Pidatone padha ora karo nek sing gubernur. Beda ngono. Gubernur karo nek nggon aku lho, nek kene padha wae nek nggon aku nek RT karo Dukuh karo Lurah ki Nek RT-ne di sampean nek pidatone. nek pidato Pak Dukuh yo Pak Lurah yo. Bapak, Bu, warga minjang-injang, monggo laturi kempal wonten ing balai desa. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Nek RT piye? Bapak Ibu, sesuk dokter Sabakti ya. Aduh bedane ngono kuwi. Cocok. Lah aku tau dadi RT rong dina kok. Oh, lah kok ping rong dina. Lah di demo niku. Oh, nggih. Cobi umpama ngeten Mbak umpama abot tele dadi Pak Guru pamane. Cobi jenengan dirip to. Abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe mbiyen Senin nganti dina Setu. Ngendikane becik ora kena saru-saru, guru kena digugu, uga kena ditiru. Lah cocok. Kula nek dadi guru ra kena saru. Mboten Mboten. Nggih. Saru bubar. saru. Pak guru bu guru ra kena saru nggih. Ra kena. Soale digugu karo ditiru. Nggih, lah nek gurune saru nek muridé ku Lah nggih, tujune aku ora dadi guru. Saiki coba nek dalang. Ayo, sampean isa ngalem dalang. jenengan ajeng digarap beton. Yo digarap. Pisan kala ya purun mawon. Njaluk sing elek no sing apik. Ya sing apik. Oh ya ragat. Upama sing elek ya wis manut, sing maton ora ragat wis. Nggih, betul. Abot meneh sing dadi dalang gandane nggon peteng piye embe lenggah nang nggon padang. Ngarepe kelir karo wayang iki terangane dalang wis kondang. Apik to niku? Yo apik nek sing elek upamane. Ning ngomong lara ati lho. Mboten kula ora tau diklaranaten kok. Abot meneh sing dadi dalang kangsane nggon peteng dhek lenggah nang nggon padang. Ngarepe ming debok karo wayang iki dek enom temenane pirang-pirang. Apane cetha. Oh, Demenan. oh. Iki panutan kok
Aku sing ora cocok niku. Lah sampean le nafsir kleru. Lah nek demenan ki. Demen ki apa? Seneng. Nah, sing nyeneng iki nalika wayang, nalika mayang. perawan. Oke. Joko. Ora kok demenan sing hal negatif. Oh, tadi sing nyenengi wong akeh. Sing nyenengi. Oh, lek ngoten. Penggemarnya banyak. Sampeyan niku lho nampa angel. Ya angel pokoke. Beda. Nggih. Padahal ya ngono kuwi mau. Ayo urung tau ana kondak. Mboten kula niku percaya nek jenengan niku pokoke piyai sing lugu. Upama aku arep ngene-ngene terano anak-anakku ak kepiye. Lah nggih nyonton niku Oh, para nyonto waluya ngono. kula niku kenom kula ngrumangsani nek kula niku elek, kula ora neko-neko. Oh. Nggih, bojo niku ya mung siji tok. Tenane. Siji tok. Lah kowe iki bojoku apa iki tau tak bagi po cintaku karo orang. Wong kowe tenan kowe iki ning ndi ya apa to? Oh, aku sak suwene dadi bojomu ora tau ngayani aku golek duit dhewe ngopo? Lah aku rak janji to dadi bojoku tak ujo, golek sandang pangan dhewe. Kurang kepiye? Tak bebase. Ngono kok dhewe kok ngayal. Apa? Rasulullah ing mandang darah. Balik mulang apa setiane mesti kelakon setiane kelakon Deno mane banyu bening dicocok. Yo, Tuh, iya. Andi Oh, yagane pengkironge
isih utuh, Saya utuh isih pripun? netepi klasik zaman biyen. Lah, Pokoknya bau kiwa tengen kula niku kudu kula setel klasik lebet kula menika. Nek sakniki pun senggaan mboten ngoten niku. Nggih. pripun? Nah, ceritane nak biyen ki perunane kon marani makne cilik. Terus tekan kono ki ora ana wonge terus oh my suwung. Nek sakniki mboten Ora dawa ngono. ora dikongkon makne cilik terus teko kono ketok nek Bungak. ketok nek kuncen omahe gek men. Oh suwung ngono ki kula. Sekar bisa. Nggih. Gunung desa. Mas, Kone padha iya. Sampun pun sendikani. Nggih, anu nun sewu niki mangke kula ajeng nyobu anak kula. Topik Pripun niku? takon ngendang Jaipong. Oh. Topik iki ya teko wis kok kecubung sakti ora baen-baen lho kuwi. Nah niku pun nget wau nek niku genah Nggih, pengendang. pokoke aku arep kepengin krungu kembiyen Dek tetak niku sing mayang kula. Oh tak kira sing netaki sampean. Saiki kaya apa kepinterane ngono. Mas Topik. Ayo nang Ora ketak. dicedhaki kendang Jaipongan. Ora ketak. Wolong-wolong lagu. Ayo ayo ayo. Wis kok kali Ayo, Pak. dadap niku. Oh nggih nggih nggih. Menika. Nggih. Pengendang. Jos kae sing ngendang sing Jaipong kae putune sing kendang iki putune Pak Nggih. Paiman. Putune Kang Paimin. Terang Paiman. Oh, tak kira Paimin. Terane wis duwe putu. Rumasane si Joko ono apa piye? Tak kira urung. Enten langkae ombo banget. Nggih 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 Pak. Wah, Sindene. gayane nderek sinau ya, Mas. Wah, elok. Nggih. Lagune napa nih sing Iki napa podang kuning napa gubuk kasmara ngoten Oh lho. iya, gubuk asmara sing kepenak nggih. Nggih. Yen liwat golek utangan. Ngono kae masuk to. Sinten? Yo, Nggih. wis ora Nggih bawa mboten Lek? terserah wis. Selak wengi, Oh, rasah. mboten sah nggih. Ora sah gek. Langsung nggih. Langsung. Yen liwat aku
Tanpa rawang, tanpa konco, tanpa kene, wis kadung rasio. Pupuk kae nyimpen pati. Wiwit biyen lumetos sendiri. Yeah. Pupuk kae kembang cipta. Wayah-wangi nganti Oh, catatan sajroning ati, hajatan londo saya merati. Aku kowe dadi garwa, mergo iya. Lah iki sapa? Ya iki sapa? Jenenge gubuk asmara biyen tau ada janji tresno adan para wangadan bokonco apa kedaman asmara yeah. Pupuk kae nyimpen pati. Pupuk kae kebak cerita. Wayah-wangi nganti Catatan sajroning ati, hajatan londo saya merati. Aku kowe dadi garwa, mergo nang gubuk asmara. Oh engkau ada Asmanipun sinten, Pak? Bayang aku. Oh, nggih. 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 Oh, nggih. Karang tengah to jenengan? Oh, nggih. Karang tengah lor napa kidul? Oh, mlayu tak golek kidul ora neng. Nggih. Nggih. Waduh. Oh, nggih. Mboten sah repot-repot gek sedaya bruk ngoten mawon. Oh, nggih. Nggih. Malah kaya kesetrum aku. Matur nuwun waduh ya sedaya. Atas-atas geyang. Ya nggih, mboten sak lah kok dadak dikucaki ngene ya mudul.
Duk. Nun. Apa mak lah niki tesih wonten pamudhut mboten, Mbah? Kinten-kinten. Lah niku wau RDN napa Rondo Kempling Rondo napa Kempling. Roro Jonggrang mangke nek ndak gelut pisan siji-siji. Oh, setunggal malih nggih. Nggih. Monggo kula semanggake ajeng menapa? Kaca. Monggo pun Oh Kempling. Oke. Mas. Mas. Sing lagune piye apa sampean ki apa? Lah lihat apa aku? Piye? Ndas ngundi Mbak Ayu. Tak putih. Lah ndak pun iki ngapa? Arep nang ndi? Lah nek ora nggon ndas po ya iso. Ya nggih. Pun ngeten pun. Ngangge celuk napa mara dhewe? Langsung? Mboten ngangge, Pak. Ini pesene. Nggih. Niki pun anu. Ana jenenge Wiyaka kok njaluk lagu iki lho. Nang Paiman iki lho. Nara jaluk liyane ra jenenge. Sepiro ki? Sepiro? Yo. Ini ana. Ngono ta ngono. Tenda pundi Mbak Ayu sampeyan arep tenda pundi. Nelaga tinggal tenda wae ora ombatan dhewean. Sampeyan apa ora wedi timbang kula niki menganggur lungguh Mbak Ayu kok monggo sampeyan kula kontoni. Apa? Ngono. Itu piwola dan lakon yang takule mumbungan. Lani kita jangan babayu jajane tenan wis arep pindahan. Ampun mas, sampeyan ampun kecewa. Kula rada anyaran titik kalungan. Aran-aran lunga blonjo lakon dadak ning Wonosari. Ala prawan rondo sing penting nganti tuwa tetep gemati. Neng Semarang mas, tuku gelam kok anting-anting. Jok suwa ana dadi jamet komplit. Tenda pundi Mbak Ayu sampeyan jane arep tenda pundi. Nyelek katingar ben tindak wae sampeyan saiki kok ora numpak taksi dhewean. Mbak Ayu sampeyan apa ora wedi timbang kula niki menganggur Mbak Ayu kok monggo sampeyan kula kancani.
ora gelem nyeleweng. Apa? Ampun gelamas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyerat ditinggal lunga Biru mas kaya panci gedang ijo ora ono isine. tegese apa Mbak Ayu kaya wijo dari nek kabeh bojo. Mane mati-rantine. anteng semarang mas Iya. lang apa anting-anting Nah, Sumalang tondang dijamin tempi Ngono. Bacange niki minangane pamundutan sampun. Oh iya. Terima kasih matur nuwun. Kula namung derek ndedonga warga Srogan mugi tansah pinaringan kalih sing sambikala seping rubeda, guyub rukun, semangat pinaringan sehat, kathah rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Saderengipun kepareng kula Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, sedaya pamirsa kepareng kula badhe nyekar mocopat dandang gula. selak esuk Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Tak kira nembak tenanan. Nggih, Cipinuji nggih, Mbah, lan Mbak Yu mugi sageta sehat sedayanipun. Sugeng kundur, Nduk. Apa mak? Ayo, tinggal neruske lagu nek kesuwen ndak mengko nampa duka kae. Sajake arep ana perkara kang ora kena dianggep sepele sajake ngalun